Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh nanggon channel Pak Lik, yaiku apa? Channel Ferry Duim, yaiku apa? Ngaji. Piye carane rasane men bener? Piye carane atine men adem? Piye carane uripe saya tentrem lan porem? Saiki Pak isih njelasake nanggon bab paribasan Jawa, yaiku apa? Tega larane ora tega patine. Tegese wong kang tega rekasane nanging ora tega marang patine sarana menehi pitulungan. Sing jenengane wong ki saumpama kuwe ana wong dilalah njaluk pitulungan, kuwe kudu wajib ditulung. Saumpama kowe ana ketemu karo wong sing butuh bantuan, kuwe wajib carane bantu. Sing jenengane wong kaya nanggon keluarga, nanggon sosial, kowe butuh pitulunganmu. Pitulungan ke akeh banget ngono lho. Aja nganti kowe tega yuk nyakiti. Tega ora ngekeki pitulungan, tega ora ngekeki bantuan, kowe aja nganti. Sing jenengane urip ke ya piye carane, kowe kudu ngekeki pitulungan. Nah, saiki isih bahas nanggon tega larane ora tega patine. Saumpama kowe lara ke yuk piye? Kowe ki arek njaluk tulung sapa? Mungkin pitulungan pertama kowe kudu zikir. Astagfirullah. Berarti kowe ana dosane. Kowe lara ke mesti ana akibate. Kamangka kowe aja nganti kowe nyelakitke wong, nyakiti wong, kowe ora entuk ngono to. Kabeh kowe kudu ana sing jenengane gemati ngono. Kowe kudu ana rasa gemati, kudu duwe rasane welas asih ngono lho. Nek kowe ora duwe kaya ngono berarti kowe atine atos tenanan. Berarti kowe ora butuh sapa-sapa. Saumpama kowe nang keluarga ya aja nganti nglarake bapakne ya ibune. Kowe aja nganti. Saumpama kowe duwe adi ya piye carane bantu ngragati to, bantu tenaga, piye adimu dadi seneng. Saumpama kowe mampu, sing jenengane wong mampu ke berarti kowe wis tetek tenanan nang ati pikiran, aku iso bantu ngono lho. Ya dadine diarani wah kowe ki gemati tenanan. Saumpama kowe nanggon keluarga, saumpama berhasil entek ya piye carane kowe mangkat kerja, golek nafkah, ya berhasil entek ya piye carane bantu men berhasil ana. Banyune entek ya piye carane kowe bantu men banyune ana. Kowe ke wis dewasa, mangsane kowe berubah ngono lho. Saya saka pemuda dadi dewasa ki akeh sing jenengane apa? Masalah ke ono wae to. Kabeh ke munggah trundagan. Tekan kowe ki dadi wong sukses. Nek kowe wis dadi wong sukses aja lali karo ngisore. Saumpama kowe ketemu wong-wong to, wong-wong nang sekitar gawa motor, gawa mobil ngono to. Ketemu wong-wong sing ora duwe jaluk-jaluk ngamen, ya kowe ngekeki sedekah, mbuh duit 500.000. Arek gowo kei duit 500.000 nek kono kis
saking bermaknane duit sakmono, walaupun kecil tapi yang namanya beban untuk menggunakan hasil uang tersebut sangat bermakna sekali. Kowe iki kudu sing jenengane ngekeki pitulungan ngono, berjiwa sosial ngono to, duwe rasa dermawan. Tenang. Gusti Allah mboten sari. Sapa wae sing ngekeki pitulungan nang makhluke mesti bakal kowe dibales saka Gusti Allah. Rezeki kowe mengalir, rezeki kowe berputar. Saumpama kowe susah, sing kowe sing mau sing ditulungi ki iso wae ndongake. Muga-muga kowe sing mau ngekeki dhuwit 500.000 kowe, muga-muga wong kowe dadi wong luhur, wong kowe slamet donya akhirat. Lah sing nulungi kowe, dadine rezeki kowe berputar. Dadine kowe aja duweni rasa tega. Tega ki ora entuk. Tega nglarani. Kowe ki seakan-akan normal, seakan-akan ngerti, tapi kok tega nglarani. Jenengane nang keluarga ki urung butuh sing jenengane sandang papan pangan. Saumpama ketemu keluargane, adine mungkin, kakange mungkin, mbakyune mungkin, apa sedulur liya kaya Pak Dene sapa dilalah uripe ke beda karo kowe, uripe ke luwih rendah saka kowe. Dadine ya kowe piye carane iso nulungi ngono lho. Dadine kaya seakan-akan yo kowe ke kaya diuji nanggon papan sing kaya ngono kuwi ngono lho, nang peristiwa sing kaya ngono kuwi ngono lho. Dadine kowe ke seakan-akan duwe ati sing trenyuh ngono lho, rasa iba duwe, kudune kowe ki iso bantu ngono lho, iso nulungi ngono. Aja nganti tega yo kowe ke kaya pengemis-pengemis nandalan kae. Pengemis nandalan kae kan seakan-akan nek nganti ora mangan, ora ngombe, ku ujung-ujunge sedo utawa mati. Aja nganti kaya ngono. Seakan-akan ke kowe ke duweni jiwa sosial tinggi. Ngekeki panganan kowe luwih utama. Ngekeki panganan kowe luwih utama tenan apa meneh ngombe karo wong-wong sing pengemis kae. Kowe seakan-akan kowe ibarat kata kaya kowe ke wis diuji tenanan. Urip ke gawe apa ya? Kowe nang ati, jenengane nang ati ki mesti duweni rasa pertanyaan. Urip ke gawe apa? Ngene, Pak Li arek ngomong. Sing jenengane urip ke gawe apa? Pertama, urip ke gawe ibadah. Ya, urip kowe kudu duweni manfaat karo wong liya. Yo urip kuwi nek iso gawe nyenengake ya ana uga gawe nyenengake perasaane wong liya. Ya urip kuwe nek iso ngekeki ilmu apik karo wong liya. Ya nomor terakhir urip ke ya gawe ngibadah amal sedekah. Lah ngono kuwi. Dadine kuwi carane piye nek iso duweni jiwa sosial ya bantu marang sapa wae sing butuhake kowe. Sanajan kowe ora duwe apa-apa, senyum adalah ibadah. Sanajan kowe ketemu karo wong liya ya aja lali takon. Piye kabare Kang? Piye kabare Lik? Ngono lho. Ya takon, ya assalamualaikum barang karo senyum. Ngene iki wis ibadah tenanan to. Kabeh wong ke kudu tulung tinulung ngono lho. Pak Lik ki mengara jabarake ya kuwi to. Nanggon pesan-pesan Jawa, nang paribasan Jawa ki kaya ngono kuwi, pesan-pesan leluhur Jawa
jaman biyen ngono lho. Dadine kowe kudu ngerti apa kowe mau tega larane ora tega patine. Ngono wae saka Pak Lik. Ngono ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali share, like, komen. Matur nuwun. Ojo lali ya Lek, subscribe nang nggon channel Ferry Dream, oke?